Mbak Rizka. Berarti Rizka iki wedok. Ya wedok. Wedok tenan Riz. Tenan. Tunjukkan keperawananmu. Oh, kane pancen gabut. Iki mau kaya enek kewane ngono lho, Dek. Mosok. Heeh to, Mbak. Cuk, aja tutupi. Weloh. Apa? Apa Om Don? Weloh. Dene wae kok. Wah, Apa? Tenan no iki mau no Kaploken Dek. gak tak-takleken. Dudu aku kewane. Ngawur. Lek kantes senti kan sing kamas tentremna atimu. Kuwi lek kasenian sejati iki sing Mas esemutan sang lam-lami. Bisa Mas? Lalewane milangani. Monggo yang dinanti-nanti, yang ditunggu-tunggu, sing dianteni sudah datang. Kita sambut. Kita sambut. Kita sambut sang idola, anak muda sampai dewasa, anak kecil sampai orang tua. Niken Salindri. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia, sudah berada di samping kita sang megastar campur sarinya Indonesia. Siapa dia? Dia siapa? Tahu. Apaan lo? Boleh, wis rata jempol. Orang usah kesusu. Alah. Nggih, pipis ya. Nggih. Le pipis gak sak susu ya. Nggih. Pipis nih sik. Nggih. Kusumane ngaratri mangesan wiji kinanti mamantri sajrone ngati angasuci lintang pancerana Selamat malam Niken. malam Pak De. Wes to. Kemau takon ki campur sarine apa? Iya, Dadung campur sari. dadung. Nggih. Oh, dadung CS. Dadung CS, dadung Iya, campur campur sari sari. yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Amin. Iya. Duh kok ini Kang Gareng, pandangan ini kan kok kosong ini apa malah? Kosong piye to? Lah kok Lah aku ngamini sampean dunia dan akhirat kuwi mau lho. Kok wis tau jajal ning akhirat. gak Kok maksudnya iso dunia dan saking akhirat? terkenale nang donya, sok nang akhirat akeh sing ndongakno. Amin. Nggih. Ora waton piyayi lho. Kersa ndongakno nganti tekan akhirat terus diamini karo genduk Niken Slender. Salindri. Niken. Awuren. Dadi awakmu kudu bersyukur ngono lho. Om Don. Lha ngopo? Lho. Bingung ae. Lah ngopo kok kudu bersyukur? Lah mau mbok amini. Ngopo kudu bersyukur ya? Ngopo? Ngapa takon kuwi? Alah. Iki lho acarane nganten. Nganten. Sing nganten sapa? Dimas sama Rizka. Mas Dimas sama Mbak Rizka. Iya, betul. Namanya sama-sama Dimasnya. Aku kan Dimas Niken Salindri. Oh, lho, ya. sesuk to. Mosok wong wedok Dimas to. Iya, lek wedoke Dimas, lek lanang iki Kang Mas. Oh ya jenengmu ganti aku Nek ya. lanang di Aku padha ya. Aku dimasak nombok Om.
Aku Dimas. Arep dipateni tanggamu. Nek lanang ki Dimas, nek wadon Nimas. Duh. Lek wedok ki Dimas, lek lanang ki Kang Mas. Oh iya ya. Wis to, ora apa-apa Dimas sih berarti iso lanang iso wedok iso boti. Wis, Dari sampean lanang kok boti. Ya wis. Lanang tenan. Dimas ki lanang tenan. Tunjukkan kelananganmu, Dimas. Ya, ini sudah menunjukkan bahwa Mas Dimas itu lanang. Lek ora lanang, ora mungkin rabi karo Mbak. Sopo mau? Rizka. Mbak Rizka. Berarti Rizka iki wedok. Ya wedok. Wedok tenan, Riz. Tenan. Tunjukkan keperawananmu. Kok terus Iki yang ngono. Mas Waton kena wedok ke jilbab kok yo. Apa nunjukne apa? Tuhan itu menciptakan laki-laki dan perempuan untuk berpasang-pasangan, berpasang-pasangan. meneruskan keturunan. Semoga jadi keluarga yang sakit. Ngopo toki? Alah dikandani. Kono kaya kelebon coro apa piye ya iki? Kebon coro apa? Alah giwang. Dikandani nak mundut giwang iki aja nang emperan klewer. Entelan klewer piye? Iki Iki tuku ning pasar Gombe. pasar Gumbi ini wetane pasar Gabus, Pak. Oh, tane pacan Tapi gabus. iki mau kaya enek kewane ngono lho, Dek. Mosok. Heeh to, Mbak. Cuk, aja tutupi. Wuloh. Apa? Apa Om Don? Wuloh. Dene wae kok. Wah, Apa? Tenan no iki mau no Kaplok gede. gak tak-takloken. Dudu aku kewane. Semoga iki Ndi? ngantene didongake semoga didongake. jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga Amin. langgeng sampai Amin. akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Pengennya dua anak pira, Mbak? Hah? Dua anak. Dua anak cukup. Lebih Dimas cukup. ngesake piro? 5, berarti 7. Bapaknya pinten, Pak? Oh, guyang-guyu rong nyangoni yang guyang-guyu. Loro. Bapaknya pinten, Pak? Alih, berarti Songo. Songo. Jenengan pinten, Bu? 3. Songo tambah 3 Rolas. Jenengan pinten, Pak? 10. Rolikur. Akeh menak dobel ki engko sih. Akeh kue penak din karek gua gawe. Rizka iki sing edan-eden ngetokke. Jadi sekarang itu kalau melahirkan itu sekarang ada yang operasi apa ngono lho jare raproso. Operasi Kayak wong operasi ngene. pasar ya. Kok cari pasar? Sesar. Sesar di pasar. Pasar. Lale operasi sesar Carane di gampang, pasar. ben ora operasi, ben ora metang-meteng. Heeh. Nguntil pal. Nguntal pil. Lah iya nguntil pal. Nguntal Tal. pil. Pil. Nguntal pil. Nguntil pal. Nguntil pal. Nguntal pil. Bener. Ya, kita kasih lagu lagi mungkin. Boleh. Mbak Rizka sama Mas Dimas ada permintaan apa? Oke. Urung. Durung lek ngenteni seseruta lho Dim. Riz kon request lagu angel ra karo-karuan. Oh, bobos ya. Ngersake lagu Iya, apa Mas. Mas Dimas? Bobos ya ngersake. Aja engkel-engkelan ning polsek apa piye? Weh. Kok engkel-engkelan? Karena Apa? ini kerjanya di Kalimantan. Iya. Ya. Siapa? Sebagai pengusaha sawit. Siapa? Ya. Ya. Pak Sis, Beliaunya Pak Mas Dimas. Mas Dimas. Oh, di Request, Kalimantan. Pak Karsono. request lagunya Perawan Kalimantan. Oh. Tenan toh? Nggih, Dek, betul. Lise mau reneki Perawan Kalimantan. Eneke tombok kangen pecah 1000 bokong semo kesatian jati. Lah reti ngono ya mbok tawakno lho. Tawake ra tawak kan. Ben Perawan Kalimantan. Iya. Perawan. Jejel le. Piye tes nada sik? Sampe nok pelu iket to, Dek. Ibalane Sampe ki yang cek manis to. Loh, aku nduk keringet kowe. Mambu. Kancane bekecot kuwi kok, Dik. Hah? Pliket to. Pliket. Lah iya kancane bekecot. Berarti najis. Oh, sing ngomong. Oh, Bekecot kan halal iki najis. oh bangsane waung piye kok najis.
Mah aku ana rine legen. Ya wes rasanya nih ganti iki. Legen. Rina wengi Nyapa loh? Aku Pangi. aku malah tok kelingan malah aku numpak motor. Nyapa? Aku mau numpak motor bis. Terus? Sopire jenenge Pangi. Tenan. Terus? Ape diselip lho keneke kondektur. Wong guru ana bis pelita. Heeh. Pelitangi. Walah, lah Pangi turu ceritane. Pau Pangi, sopir. Pangi, ya. Sopirnya Terus Pangi. mari ngono nek pelitae arep nyalip. Kita nyalip. Arep nyalip. Kondektore ngandani karo sopir. Lah. Pangi jenenge. Heeh. Wong guri pelitangi. Maksudnya ana bis pelita Kuwi nek diselip. iki Pangi. Aja nganti kowe diselip. Ngono lho kan. Oh. Yo, mangga. Mangga. Sama dadung. Langsung ya. Langsing Ya. dikasih. Karena ini yang paling berbahagia dalam mempelai berdua untuk menikmati agar suasana kebahagiaan malam hari lebih terasa lagi. Monggo Dimas, Rizka naik ke atas panggung. Ye. Monggo naik. Yuk, ke mempelai atas berdua panggung. mohon untuk naik di atas panggung. Kasih jalan Mas, kasih jalan nggih. Atas Mas, sepatunya dipakai dulu. Monggo. Oke. Lah ngono digandeng Riz, munggah kok digeret bloko. Tunjukkanlah kemesraan. Iya, Kamera ada di Ada sana. di sana. Ya, nggih. Ya. Kang Gareng paling Iya. paling kanan ya. Iya. Ya. Monggo Pak Siswanto, kunjuk Pak Haji Karsono mbile kepareng pendherekaken ugi minggah wonten ing sasana rinengga. Oke. Nggih. Ki manten lawas ki. Bapak. Derekaken adicara salajengipun niki gelar foto keprabon, niki gelar foto niki ingkang kapetik citra minangka pepanget endah. Kaya mantenan mawon ya iki. Nggih. Monggo. Mana kameranya? Oh iya, iki formasine piye iki? Ibuke sanuke kene, sanuke. Ya formasinya 443 ya. Karena kita Bapake sanuke kene. Sampeyan bojone sapa to, Pak? Ora dandang itu Mas. Kene lho, Pak. Dolan Bu. Jebul-jebul kok ya iso galak ya. alah. Kediri. Wis umum Kang Oh, Kiai Gareng. Kediri ya. Wong angger ayu galak era Ada ke karo-karuan. sana kita. Aja ah. Mah aku dadi bojo loro malah rada rene. Action Bu. Tadi mepet Bu, mepet Pak, mepet. Iya mepet Pak. Bu mepet Bu. Itu apa sama nih ngene lho Mbak, rada miring ngene lho, miring lah. Jenengan miring Bu. Lah, Jebul miring Pak. Om Don. Nah, Jebul ke pinter nata ya Om. nah jenengan miring mriki. Nah. Mas Dimas ini umurnya berapa? 21. Oh makanya ketok muda. Bapaknya yang mana? Oh makanya tua bapaknya aku ngono batinku. Wis suwe. Kan Mas Dimas umurnya berapa tadi? 21. Oh berarti kakak kelas saya ya. Kok iso? Sampean Nah. pira? Aku yo 19 tahun. 11 tahun kok wajah kayak bayi bajang ngono. 19 tahun. Sing jelas kan iki kan. Kaya apa? Bayi bajang. 19 tahun itu 40 tahun yang lalu. Jadi nek ana wong ngomong sebelum selesai 40 tahun yang lalu berarti saiki ketok nak sekolah goblok ketok iki. Loh, Ketok nak pancen sekolah aku goblok ora tau sekolah kok. Lah iya. Berarti 40 tahun yang lalu, lek 11 tahun berarti saiki 51. 41. Selikur tambah 40 iku swidak siji. Swidak siji piro? 6 karo 1. 61. Swidak siji arti nak swidak rolas ngerti iku ni kan. Swidak rolas iki piro? Sudah tuh kali swidak jaran iki ya. Swidak jarane piro? Ya kok tidak jaran angel kan iki kan. Angel. Ya, Bahasamu ngomong angel. pakai bahasa Bahasamu angel Indonesia. ditampa jebul kok. Nggih, nih kan sudah berkumpul dan sudah foto dan Ya. momen hari ini minangka pepenget endah
untuk kenang-kenangan indah keluarga besar Pak Haji Karsono. Niki Pak Haji Karsono nggih. Amit Pak kula tengah sing jenengan Pak Haji Sing nanggapi Karsono. sing ndi? Sing nanggap sing ndi? Ya, Pak Sing Haji niki Karsono. lho. Ini daleme Pak sing Haji nanggap Karsono. Pak niki. Nah, iya. Lha sampean kapan, Pak? Udan lho sampean kok omahe lek ra nanggap aku. Maksudnya nanggape iki semayanan bengi iki ngono lho. Dadi Oh, Pak Haji dadi Karsono karo Pak Haji Sis iki semayan bengi iki ana pahargyan ngono lho. Iya. Anggapmu oh bangetan bangetan kabeh iku Iya. sepatune. Iki salah iki. Kaleres Iki. menika mumpung sesarengan niken, Ya. seneng-seneng sesarengan, Nggih. jenengan berbagi suka, berbagi bahagia untuk sedaya ingkang rawuh dalu menika. Sekaligus ada lagu yang sudah disetting ini. Oh. Ada permintaan apa, Pak? Permintaan lagu ini apa, Pak? Masa bojo loro malah turunane lho. Napa, Bu? Ya, requestnya pecah 1000. Oh iya. Pecah 1000. Sinarengan mawon. Oh, Oke. Sinarengan bareng-bareng. Sinarengan nggih, Pak? Sinarengan. Pak jenengan mikir napa to, Pak? Nah. Empun to mboten usah dipikir. Alah, alah. Jenengan Oke. keburu to Bu kali kula. Masalah Pak Haji Karsono mikir Bu Karyati. Baik, ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Piye to, Dek? Nah iya, oke. Ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Nyuwun iki sinarengan. Adewe kudune ngekei pecah 1000. Bingung to kowe wis ra usah ngomong. Udah, yo langsung. Sinarengan. Boleh, yuk Sinarengan pecah 1000. Sinarengan kedua semangat. Bapak Ibu matur sembah nuwun. Bapak Ibu dereng lho. Hah? TF mawon. Nanggap dhewe. Tenanan gak, Bu? Pak DP sik ya. Heeh. Kapan, Bu? Lah, ngerti gak iki mau aku kesasarnya apa? Gara-gara mbek panitiane diser loko mai sampean kono lho. Pacek 30 menit dari sini. Lah kula wau teng griyane jenengan mboten enten napa-napa blas e. Bu, saestu jenengan ajeng nanggap niken. Hati-hati lho, Bu. Ngopo? Nggih. Arep rene kliru teng daleme jenengan kok. Nanggap niken mboten napa-napa, tapi campur sarine dadung lho, Bu, nggih. Dadung. Ora apa-apa. Campur sariku gare kelarangan ae. Kelarangan. Ikur 3 juta wis tok gegete ngene. Ayo, lho, sampun to? Sampun. Sampun puas. Sampun, nggih pun, kula tak nggih pun nek. Nggih. Nggih monggo. Puas ae. Monggo. Arep mulai saiki to? Heeh. Wis ora apa-apa. Ya wis ya. Ora masalah. Sampai ketemu kembali Bapak-bapak, Ibu-ibu. Silakan, Wassalamualaikum silakan. warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niken ndang mulai iki aku yo tetep ndang mulai lho. Lho kok mbok eneke aku ngapa? Lah wis aku mantuk kok. Hah? Wis aku mulai Ngantuk? mantuk. Oh, mantuk. Jadi sampean mbok mantuk. Kok nak kowe esuk ning pasar Tambak Rama kono ana wong dodol kowe mantuk. Nak pengen mangan gedhok to? Ora? Mantuk iki mangan gedhok. Ma- Aja dhuwur-dhuwur to Ken dan ngangkat sikutmu. Sumuk mantuk ki mulai. Oh, mulai. Mulai, ha Nek cara jarene ora tambah- apa-apa, ya ora apa-apa. Aku mulai saiki kuwesel banget to akeh denge. Bablas-bablas ki mau telat ya gara-gara ning Seragen sih. Aku ya ora apa-apa. Ya wis. Sing penting kowe aja ngomong telat nang ngarepku, trauma aku kan. Ngopo? Ana tau wong wedok nang ngarepku ngomong telat. Adik aku telat. Aku ya kaget. Lho kowe urung tau tak apa-apane lho, Nduk. Kowe telat kok ngomong aku. Pirang sasi lem telat. Bila telat men. Ora telat ngono kuwi ya maksudku iki. Maksudnya telat piye? Telat iki mau lho, aku tekan kene iki mau kan rada kewengen jam Nggih. ini. Gara-garane kayak mau ning Seragen dhisik. Oh, nggih. Terlalu banyaknya jadwal dari Niken Salindi. Mohon maaf lebih baik terlambat daripada tidak Hadir. datang sama sekali. Oke, untuk lagu berikutnya untuk Mas Rian yang di Taiwan, Katresnan Sejati ngarep bingung Oh, toh. siapa? Mas Rian yang di Taiwan karena kita Telepon. di Streaming. siarkan di live streaming Media Vision. Ha. Yeah. Ya, Mas dari Taiwan minta lagu
Katresnan sejati. Katresnan sejati. Tapi Kowe toko dhewe. sing nulis Asmarandana iki mau kasetyan sejati tak golek bingung ta aku apa ana lagu kasetyan sejati. Katresnan sejati iki karo kasetyan sejati iki beda. Oh beda. Heeh. Ana setya mergo tresna. Heeh. Ning ana tresna durung mesti setya. Heeh, lek katresnan sejati kan sing kamas tantramna atimu. Kuwi lek kasetyan sejati iki sing piye to? Alah. Kasetyan sejati. Ora ana, urung tak gawe lagune. Iku lagi tak judul tok. Kasetyan sejati sama Sapi. Ya iso. Ya, Katresnan sejati iso. Kasetyan. Oh kasetyan. Nak kasetyan yo. Alah, wadakne. Kasetyan sejati. Sing piye lagune kan? Iso. Si aku ya lali kasetyan sejati piye. Piye Mbak pertamane Mbak? Wis to, daripada lali gak usah. Sing wis Lah iki ning kene tulisane kasetyan kok ya harus dituruti. ngendi ana kasetyan? Iki lho Kesetiaan sejati. Kasetyan kuwi. Heeh. Kasetyan dudu kasetyan. Asmarandana iki WA lagi mau awan. Oh iki lho. Mas esemutan sang lamhami. Bisa Mas? Lalewane milangani. Lah kuwi iku kasetyan sejati. Lah ya kuwi kan. Nek katresnan sejati kan Kang Mas Tantrama Sekseni. Lah gara mantene nyuwune kasetyan apa katresnan? Katresnan apa kasetyan? Oh, yang pertama kasetyan berarti. Oke. Yang sing garap bae sing garap. Nah, iki sing garap. Sing oke. wis garap tombol tangan bae tombol tangan. Oke, dikasih tombol kangen. Coba nadane Mas. Sapi. Nadane sing kaya wingi nganggo siji wae. Siji wae. Engko nek kurang ben amake mbok dhewe nikan. Siji wae engko nek niken kurang ben amake mbok dhewe. Ki nadane apa Mas? F. F. Loh, jarene B mungkin nang F. Iya BN. Sapira Mas? Tak pengen nguntal kodok kok mau kok nguntal sing kowe iki. Gara-gara telat iku mau ntal kodok. Sapira? Sik iki dijupuk apa? Dijupuk apa? Ral. Oral. Rale piye to? Sapira sane? Gak kedua lagi Mas. Jangan mati no aku. Mati no. Oh mati to. Masjid mriki tebih napa cek? Berarti Caket napa tebih? Ah, nggih. Pengurus masjid niki wonten sing meninggal dunia. di sini. Sapira sane waktu pino dewe nglangot terus eling kancane zaman semana yen tangan rame-rame kaya perokon seneng atine. Wis ra mati lho ya. Ya, permintaan tombol kangen pecah 1000 Bukang Sema Kusuma Wijaya Katresnan Jati mau wis kabeh. Wis kabeh gitu. Wis. Nggih. Oh, Niki mboten namung diseseni jenengan Kang Rawuh lho nggih. Sing diaturke niki mau jare wis kabeh. Jenengan mboten namung jenengan sing nyekseni, wong yo diseseni dina 7 pekenan gangsal barang. Dadine nek ngapusi niki kan Apa-apa dosa ra dosa sing anu Gusti. lho ra dosa blok kok. Nek nganti niki ngapusi ning ngendikan kala wau niken ilang ayune. Ora apa-apa, bisa Ora apa-apa. perawatan. Niken nek wis perawatan ngopo gur perawatan ayu tok ning ilang suarane.
Ilang suarane ya tuku. Nang toko nang adol suara ora ya? Ono. Ono. Nek rumah sakit kae akeh adol suara. Oh, rumah sakit ngendi kan? Hah? Nang rumah sakit ngendi kan? Nek rumah sakit Kene suara iki laris arep pemilu. Oh, nyogok kuwi berarti. Suara laris arep pemilu. Ayo, kurang satu lagu terakhir. Ada Mbak-mbak sindennya bisa kesini nanti nemeni saya nyanyi bareng-bareng kita. Iya. Silakan Desi, Ria, Ayu. temani Niken di saat-saat terakhirnya ya, Nduk ya. Yo terakhir ning kene. Lagu terakhir ning kene. Kowe men nyedake aku wae. Or- Aku ngono lho. Wis tuwa. Ngene lho. Aku jek nang KTP ku seumur hidup wae. Wong tua iki cara mlaku ya ora iso banter, cara mlayu ya napase kurang. Terus Nah, kowe sing isih enom jangkahmu jek ampun napasmu jek dawa, nek arep nyalip nyalipokan. Loh, aku nyalip sugihe. Nyalip Nyalip matine aku ora iso. ora iso. Soalnya mati itu hanya di tangan Tuhan. Ah, wih, iya ngeri lho iki. Kiri kanan toh, kiri kanan. Iya. Nah, ngene ayu eman-eman lek ra ditokke ya. Foto ket mau toh. Kawet bar magrib. Tak kira lagi mau mek aku tok sing nyanyi. Nganti Ayo. belengor nih kan. Ayo nyanyi apa ya, Mbak? Bawang semok? Iya. Wes ki mau. Ada permintaan apa mungkin dari Mbak Manten, Mas Manten? Nggih kok kesesok kondur deh. Aja kondur saniki. Ya Allah, de party saniki lek Sutini kok susu mulai tolek lek anjir deh. Atas-atas nggih. Atas-atas nggih. Ya Allah, ya Allah. Wong niken urung bar lho le nyanyi kok kesesok kondur. Puspitonolo, Puspitonolo ya, Mas? Puspitonolo, nggih. Katuran Puspitonolo sesarengan all artis Dadung campur sari. Artis iki berjas bar ya iki, Mbak ya. Wis bar iki. Wis jam 7 lho kan ikan iki mau. Masa jam 6. Pundi lho, Mbak? Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Semoga Nila bisa ketemu kembali Amin. bersama Dandur. Dadung Oh, Dadung. Ayo sebutan Dandur bener. Dadung musik. Dadung musik. Nah, semoga semuanya sehat selalu Pak De, sehat selalu ya Pak De. Amin. Moga-moga panjang umurnya nganti entek ewang. Amin. Urip dhewe Apa lho. lo kuwi to Urip kuwi? dhewe ngelik-ngelik dhewe. Ya aja. Semoga dikancani wong siji ngono ya. Terima kasih doane kan ikan. Berkah barokah. Gareng ora mbok dongakno kan. Lah iya iki kancane sampean sok. Nah. Kan wong loro, garek wong loro. Ning donya iki. Ning donya iki karek wong loro. Garek wong loro, garek dhisik-dhisikan kusut. Alo aku selah kan. Alo aku selah. Lakono. Nah aku pol karing kok sing gotong aku sapa? Kandhani kok aku siap mati siap. Lundung dhewe no. Tak wegahi nek didusi tak aku isin. Kuwi panuwun kunjuk dumateng panjenengan Bapak Haji Karsono Terima ingkang kasih. sampun kepareng nimbali kula sakanca Niken Salindri. Oke, terima kasih. Sodadung campur sari, sugeng aye beberean enggal. Putra temanten sekalian muga saged bangun susilan yang agrami. Tumuju wonten keluarga ingkang bagya mulya, sakinah mawaddah warahmah. Kanthi Kanthi mekaten Susanti. purna sampun kula sakanca Mas Gareng. Kanca-kanca dadi musik yang pun sekujung Asmarandana, WO, Kanthi. Hits Pati, Super Audio Sound System, Media Vision, nyotolan saking ngarsa panjenengan, sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.